dalam dunia belaka. Ketimbang sewu ahli ibadah, mujtahidin, kang nemen-nemeni, jahilin, kang bodoh, wara'in, kang tirai. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lan dawuh sapa nabi. Mugi paring rahmat takzim. Allahu sapa Allah alaihi ing atase nabi wa sallama lan paring keselamatan. Fadlul alimi utawi Keutamaane wong alim alal abidi ing atase ahli ibadah. Fadlil qamar iku kaya kautamaane rembulan. Lailatul badr ing dalem wengine purnama. Alal kawakibi ngungkuli pira-pira lintang. ngumpuli pira-pira lintang. Sekarang baca